Oh, kok ngonten ora, Pak? Oh. alas toh? Kok putus asa Ngonten kudu konsisten, Pak. Konsisten. <laughs> yo ngomong gampang. Konsisten, konsisten. Buktine ndi? Dari dulu sampai sekarang ngonten, padha kere. Bapak harus belajar karo telek. Eh? Lah <laughs> apa urusan karo telek? Lah iya. Papa ro telatong. Eh. Warnane opo, Jan? Telatong warnane ijo-ijo kelawun tut ngono kae lho. Yo, Pak, gak ta? Iku jenenge kuncinten, Pak. Malem kula. Papa ngerti <laughs> tele wedhus? Iki jenenge tele wedhus sing ngono kae kaya kapsul. Berarti ngoten ibu kuku kaya tele wedhus. Ora. kena wae deweke karo ngomone ngomone konten ambar ngomone telek ngomongke konten koyo telek